Tapi isin. Lah barene ora isin. Lestari. Tapi iki kok ora isin kok nduk sing lintangan. Soale jatahe cowok dhewe cewek dhewe. Wonten jatahipun piyambak. Lah monggo obro sing brosengke Mbak Manten. Nggih, Bapak Ibu sekeca rumiyin wonten mriki nggih ndongake mantenipun rumiyin nggih. Pak Eko niku anu saya. Mulai kolom ben-ben niku. Opo kesel? Oh alah cici sampun. Nai. Cih, mboten. Kamu ireni to. Kiai iki lek turah duwite. Mangga wae dhewe jenenge. Ora mareng mangga mikir pisan tambahin. Oh ngono. Nggih. Napa lho Pak? Alah. Nggih. Nggih. Nggih, pun. Nggih, wong sugih kaya cek nyimpen duit 5.000-an barang. Nggih. Rupa yang gawa rego, lah kok lek Mbak Niken kan beda sawerane biru apa abang ngono, lek kamu 10.000 ya ora apa-apa to. Ya, nduk, ya kowe sing biru-biru. Wis engko tak wenteri. Reng. Apa? Lho, ya lek lo masak gebok. Sik dinungisi. Oh, lah berarti Loro-loro sindene. Sindane buh contohe. Panas iki. Kenapa? Ya kuwi jatahku ya wis 20.000 kuwi. Iya, ora masalah. Iki sesuk iso dadi 2 yuta kok. Masih gek, boyo nawi rezeki jenengan mriki niku sedaya bos sedaya. Bos ayam wonten, bos kayu wonten. Mugi-mugi mengki lek ngersakne Mas Sigit sak kanca saged nimbali. Teng Rembang saged, ngene Mbak Lucy Brahman nggih saged. Lewat Lucy Brahman manajemen. LBM. Nggih, niki tak kentone salamku ning Mbak Utami niki bos ayam, Mas. Nah, gane biyen supokne pangsit aku nek ora nduduk gane menehi. Engko berkas wayangan Pak Bibit. Siap. Oh nggih, siap-siap Mas Eko. Nggih. Aku ora salaman iki. Oh. Aku sajane enggak wis kok enggak aku. Karo jenengan kok langsung anak. Bapak kali Ibu salaman mawon, ragate iki. Aku ngene lho tak ngomong iki ora tak tombong ya, tak tombong isi ngono ya. Lek ora tak tompoki Mas Eko wis sugih sok aku. Akhire tak tombong. Lah ya ditompo. Sesuk wayah pajak kok ya. Pun Mas, pun matur nuwun. Duit kok gebokan kok Ya Allah. Napa aku sing ngene iki napa to? Sing apa? Dilebake dhewe. Pak Eko. Mbok kota amale iki Pak Eko. Ora napa iku nggih. Sehat selalu, lancar rezekinya. Oleh ngomong anak putu nggih. Nggih. Sampun. Nggih, mboten wonten ingkang lali. Sampun nggih. Enak. Maksudnya mbok saya pangandikan atau Pak Ibu. Oh. Deweken. Iya ten alon-alon. Alon-alon. Sandale Pak Eko keri. Ora karo sepatuku. Ben. Ini ya Mas Dian Dian Nur Cahyanto. Oh iya. Mriko duet Lintang Asmoro. Coba sekalian karo Mbak Niken bareng nggih. Ora masalah. Cuman sebentar pinjem dienggo nyanyi, gitu. Ya wis mbake ora cemburu sampean wis jejer Sini, nek Mas Manten duet karo Mbak Niken, sini sama Pak J. Ngerti dapurmu. Tak ceritani nabi-nabi sini. Bilang ngerti kowe. Lintang Asmoro, coba Lintang Asmoro kali yang Mas Rida kurung Klaten. Duet Mbak Niken Mas Dian Nur Cahyanto. Terus.
Tepuk tangan